Upamane dhek ndelok dhek ndelok. Upamane ndelok ya, karo omong ngono karo. Tawon. Aku takut kehilanganmu. Waktu sumpah iki mati lah iki. Iki lagu kematian. Duwablek arek iki. Gak daplek gak Niken Saliti yo. Sira hapsarining kalbu aku putune sapa si gamelan ya qasidah ya pop ya rock ya DJ ya dangdut apa iso Pop rock. Enek rocke berang. pop oh iso rock Indri, heeh. keenekan dindane kok Aku nyeluk Adinda iki mergane ben tak anggap kaya adikku dhewe. sama nganggep aku adik Tak anggap kaya adikku dhewe. aku Heeh. gak nganggep sampean nih tapi Anu lho Ken apa kuwi jenenge etok-etoke bengi iki tok maksudku. Bengi iki tok Enggak ngono bar iki wis gak apa-apa wis ngono lho maksud kuwi. Panggamo. Anu apa tak sangoni 100 piye? ya Lho. Kowe iki jalek karo duit kok rumangsa kok rodok maju. Rodok maju kene. demek Lha masukku lha piye to? Loh. Lek mau kendangi aku joget. Iki banyulan lama sing lek gak lucu ditenono ya we. Iso kobong ning kene didelok wong sakmene kan iki malu saya. Kok dadake. Niken Salindri. Iya. Heeh, lek menyeluk aku piye kakak apa om? Kakek. Iso kakek lho. Koyo lek Om. kalau bahasa Mbah. lek mbah iku bahasa Sama nih Mas apa? Mas Deni. Mas Heeh. Deni. Saman celuk Deni kenek, saman celuk Den kenek, saman celuk Ni ya kenek. Penake piye? Mas Den, ngono ya apik, heeh. Den tikus. Lah. Kosong Den tikus lah. Mas Sampeyan Den, iki tahu nggak dalem. ini acaranya apa? Acaranya hari ini acara pernikahan mempelai kedua. Iya, Kedua mempelai ada Mbak Dinda Kinanti Masa dan orang Mas kayak undangan. Masa ngene? mau dipoto tok. Iki lek kowe pengen roh ki surat kuasa jipuk BPKB lho. Masa? Delok. Oh, surat kuasa pengambilan BPKB di unit BRI. Ora. Ya. Malah kene iki lek enek kur iso mlaku kakekmu. Ki jangkung sapa sing bayari? Sembrono sing bayari Mbah. Ora, kok malah kok ndadake. Ora, aku ki maca undangane iki lho. Nama Yayu Susanti. Deni Teguh Suwito. Kuwi jenengku ya nyok. Iki mau Ya undangane iki lho jenenge. Ya, heeh, cendangane sapa jenenge? Bapak Susilo Badar. Susilo Badar. Heeh, jenenge iki. Bapak Susilo. Jenenge iki Susilo Badar. Badar apa ya? Badar alam. Lah, aja bernostalgia katake rumangsaku. Heeh. Jenenge iki nek nyeluk iki Pak B. Pak B. Pak B iki main karo Surya Buana kan lho. Oh, jadi celuk. Iya, heeh. Aku digorene lan ganteni. Wow, Pak D wow pun mriki. Pak D niku ingkang heeh. Terus saniki sik terima tamu, Terima mungkin tamu. disuruh kesini lagi. Ya, Pak anggo. D Susilo Badar iki salah satu guru saya juga. Masa apa kuwi jenenge guru? Guru tenan to, Ken? Guru tenan. Bayu. Sama sing apa ta? Bayo, mas guru tenan aku tren sikilku mau idek lho. Loh. Sikilmu ngomong. Lah iya. Wis kok sikil kok kan ngomong lho, ya omong karo ora mesti dadak ngidek ngopo e? Ora, ndak ora loro enak, Mas. Ya malah dibaleni neh. Kita urung.
Iki lek gak niken ya gak enak lho ngene. Angke dikowencet lho masyaallah, masyaallah. Itu akan kagem Pak De Susilo Pak De, Badar. Pak De Susilo Pak Badar. De Susilo ini salah satu aktor film yang terkenal yang ada di Indonesia. Aktor film. Aktor film. Dhisik dadi apa? Sampean tahu ngerti film? Heh! Wong enek. Artis sing ngomong kok iso Malah bahas entat. Lara mudun. Entat ya sing ngentoti aku meneng ah. ya. Kayak kancane ngrembug. Aku isi. Aja ngomong entat. Aku iso mau masuk bolak-balik. Malah diomong ngene kene. Wong mangsaku ya ora ngono kuwi. Kok iso ngasur gak memang ngeten. Ora. Ora. Enek 2 minggu anggitmu. Masa to? Aku mau nek rumah sakit aku. Gek kena bar maem apa sampean? Aku bar mangan apa ya? Bar maem apa kok iso kaya ngono iki? Aku perasaan gak mangan apa-apa. Gak mangan apa-apa. Tapi lumpurnya batangku. Kamu gek pas ning kene sewit ngono mau piye mo? Gek katut yo. Kowe gek nyedek-nyedek aku kene mburi ku mau lap-lap ning ngene mau. Pak malah. Ngono ah gilani to kok lek enek wong ngomong ki aja ngomong to kok. Oh. Tak lewat. Ya jelas entutku mambu wong kebelet to. Wes. Pangkah bahas entut. Wah jan gilani wong urip iki. Sing gilani sapa? Aku. Lah yo. Saya ngerti Nyapa? Pak De Susilo Badar ini dulu pernah main film. Main film. Ngerti kisahnya Pak Jokowi, Pak Jokowi. Presiden Jokowi. Iya. Itu dulu pemeran utamanya Pak De Susilo Badar. Walah, luar biasa banget no. biasa. Tepuk Ya, tangan jadi- no kanggone Bapak Susilo luar biasa. Dulu pernah Iya. menjadi pemeran ya. Pemeran utama yang Pemeran jadi utama. Pak Jokowinya. Ya Pak Susilo ini. Pak De. Weh. Terus sekarang kan udah sepuh Pak Nggih, De. Terus ya. akhirnya ngelatih gitu. Ngelatih menjadi aktor. Aku kan main film kemarin di Jakarta. Jakarta. Di Jakarta gue kemarin itu. Walah, bocah Kediri lek omong gue. Tak nih. Lu mah nggak tahu lu. Gue dulu kemarin barusan kemarin gue di Jakarta gitu. Terus? Dilatih gue sama Pak De gitu. Terus gue telepon, "Pak De, lu di mana?" Weh, berarti pakai lu gue. Berarti kalau Jakarta itu pakai akhiran huruf gue. Iya. Kalau lu gitu, lu gue. Lu di mana? Kalau katanya berarti Katanya. Oh katanya. Iya, katanya. Kalau terlonta-lonta. Terlonte-lonte. Kok iso? Lu jangan gitu lu, yang baik dong. Kok iso sampean iki gak kaya ngono to Ken Terus kok. gue kemarin main film itu gue terus diajarin sama Pak De. Oh, iya. Caranya acting itu gimana? Caranya acting. Karena acting di film sama acting sinetron itu sudah berbeda. Oh, sampean berarti sudah menjiwai beberapa acting. Sudah. Contoh acting apa? Sedih. Ya, gue bisa aja semua. Gue semua bisa, Bro. Emang lo bisa? Bisa dong. Gue buktikan dong di masyarakat Ini semuanya. Pak De, Susilo Badar. Contoh, seumpamanya kamu sedih karena hari ini ditinggalkan seorang kekasih rabi karo wong liya njajal. Sedihmu seperti apa? Ekspresikan dengan sebuah lagu. Coba. Niken Salindri. Jajal, ayo. Sedih, ki posisi terus tercurahkan dengan sebuah lagu. Coba. Yo. Ini logatnya mana dulu? Yo malah Mataram kok kerene. Bacot. Logatnya pakai logat Jakarta lah. Logat Jakarta dong. Sing nangis tukang dramu nyawa. Ceritane iki Ceritane piye? aku ditinggalne karo Bocah kae. Pacarku Rabi. Rabi terus oleh kancamu. Oleh kancamu meneh wis Oleh bar. koncoku. Bar. Kaya apa? Jal. Dramane ngono. Terus bar kuwi Terus becek. ceritane iki aku becek kan? Bar kuwi terus becek. Aku becek. Becek nyanyi sak lagu ya iki lagune apa iki? Kuwi aku
Nyanyi keadaan nangis. Ya karo nangis no, ekspresikan di depannya Bapak Susilo bahwa sampean sudah dididik menjadi Ini anak. kira-kira kembecek pira? Alah, 75. Kuwi 75 ae muncul. Kepantes wi. Walah kepantes mantane kok dadake. Terus wi pas aku nyanyi wi salim gak? Salim gak? Iki kapan lek mu nyanyi? Berarti kone kok dadake. Aku bingung lagune. Lagune apa ya sing sedih? Lagu yang sedih. Apa wi? Dengarkan aku, wahai sayangku. Waduh. Dengarkanlah isi hatiku. Yo. Hanya kamu semangat hidupku. Ki pamane dhewe ndelok dhewe ndelok. Iki wong ndrek ya, karo omong ngono karo. Tawon. Kok iso tawon? Dintop ora? Oh. Oh iso oh. Kok ndelok gondongan ning kene piye? Dintop kok gondongan, dintop ya aboh. Hanya kamu. Omong ana bocah. Kamu tega, Mas. Karo ndoprok. Lara atiku. Kaget ta. Sedangkan aku masih bersamamu. Kamu menikah dengan yang lain, Mas. Yo. Kaulah yang terakhir bagiku. Engkaulah hidup dan matiku. Jiwa dan ragaku untukmu. Aku sangat menyayangimu. Izinkan aku kumpenku rapi nak memelukmu. Aku takut kehilanganmu. Tak bisa hidupku tanpamu. Karena kaulah terang dalam gelap. Jika itu keputusanmu, Mas, aku akan Serotok genah sithik. Suaramu kok nglorok-nglorok. Kaya kena pitik araten. Oh wiritan bocah iki. Bocah iki wiritan. Lho. sakitnya di sini, Mas, Nanti kan. di dalam hatiku. Waktu sumpah iki mati lagi. Iki lagu kematian iki. Ora apa. Wes. Aing satu contoh kesedihan. Satu contoh kesedihan. Tapi kok kowe nangis tenanan? Hah? Kowe nangis tenanan itu namanya apa? Penjiwaan berarti. Menghayati. Oh, menghayati. Menghayati. Luar Menghayati biasa, lagu. tepuk tangan dulu no untuk dia Niken Salindri, luar biasa. Wih. Satu ekspresi simbolisasi dari kesedihan. Saiki njajal berajak kowe nesu mergo ditinggal kaya kowe ra iso golek wong liya. Hah? Aku ning kene bayaran pira teko angin. Ning kene ki lek mek krus won, Jepang itu mata uangnya won. Iya. Won. Kakak, aku ning kene ra nembung bayaran. Lah terus Dino iki lho. nyapa? Kabeh tak berukne ning Pak De. Ora dibayar ora masalah. Tenan? Tenan.
Lho. Lillahi ta'ala. Lha engko kanca-kanca piye? Duh, ya gratis. Lho. Yo ya ora. Ya ora. Iya. Saya cah menengo. Iki engko gratis tapi ijole kalian kok iso latihan dadi aktor. Aktor panggah diparani debt kolektore bosok lho tadi. Anakmu njaluk susu. Lah iya, wis sida geblak kancane kok dadake. Wah, rumangsaku. Terus piye iki? Kok iso terus piye lho? Ya tanggung jawabe sampean lho. Piye iki ngomong ning gene Pak Susilo kanca. Ya sampean gratis kanca-kanca aja ngono. Pantese piye ngono. Jole mangan lho ning penyetan pinggir kono. Ngentiane tutup balik engko campur sari. Wis toko bungkus-bungkus kok enak bojomu lho, Mas. Bangetan. Satu ekspresi sedian sudah. Ya. Terus dua ekspresi no tentang kemarahan. Marah, dirimu marah. Wis cara kasar. Oh, kon ngajari Pak De, kon ngajari Pak De. Ya sampean medun tak tutne kok mburi kok. Alon-alon. Ayo Pak De. Coba marah. Iki marahnya menceritakan tentang apa sih? Menceritakan tentang sudah ditinggal tapi posisinya kaya aku ra iso golek wong liya ngono lho Pak De sudah ditinggal oleh kekasihnya. Tapi Pak De seolah-olah tidak bisa mencari lagi. Tapi iki Pak De emosi kaya aku ra iso golek wong wedok liya ngono. Lek wong lanang ngono. Coba. Sing tak kok aku sing aku gak tau ditinggal kan. Lho. Iki kan main film Pak De. Niku kan contohe. Wong umpama. Umpama, Pak. Aku itu gak tau oleh karakter koyo ngono. Aku itu biasa jadi dukun. Wah. Ngapusi. Ayo dong. Ya. Titik ae. Dirodokne maju. Ada Mbah Dukun. Lho, kok iso mlaku dhewe, Pak? Kaget aku. Tak kira nek ora tak kira dukun tenan ngono iso mlaku dhewe ora sing nyurung. Aku tuh masih kaget. Iya. Mempraktekkan sebuah karakter marah-marah. Heeh. Mbok kon ngamuk-ngamuk perkara, aku ditinggal. Niken ini salah satu jodoh sampean, tapi dia iku meninggalkan sampean, tapi sampean marah piye carane sampean golek wong liya kaya aku ra iso golek wong ayu sak liyane Niken ngoten lho, Pak. Oh ngono. Nggih, ya Jal. Niki Niken jenengan Niken niku. Anu ya, lakone gak masuk akal ya Pak De ya. Sik dalah. Gak mungkin Niken gelem ambek aku, gak mungkin kuali. Iya, gak mungkin kok niku. Kuali. Umpama Pak De. Umpama sing bener ngono lho, Rek. Lek aku ngejar-ngejar Niken sing wah. Oh iya. Iku kuali sampean. Heeh. Lho, maksudku ngono. Jadi aku ngejar-ngejar Niken. Heeh, terus Niken ini gak gelem. iya wis ngono wis jajal. Ya aku usiren kan. Oh, ngono lho. siren ki apa, Pak? Usiren. Wow, diusir, kan. Kamu menjadi artis antagonis. Heeh. Ya, coba. Oke. Jajal. Mas, pilihane Mas. Pak De sing menyatakan cinta padaku. Ya. Niken. Sejak pertama kita bertemu, Ken. Kamu tatap mataku, Ken. Tahu kan di dalam mataku ada cinta di situ, Ken. Sambutlah tanganku, Niken. Enggak, Badar. Kok jambal, Rek? Aku dijambal. Kowe jangkar. Oh iya kan? Ya Mas apa yang apa? Mana iki sepantaran lho. Kowe ngomongne Badar kelingan anu mesti rada emosi. Oke. Ayo coba neh. Enggak sih. Lu jangan geledek gue, Ken. Kok geledek sih? Gledek nyamber Niken iku ta. Terus terang aku tidak mencintaimu sih. Terimalah cintaku, sayang. Hatiku hancur. Aku sudah ada yang punya sih lo. Mari Badar saiki silo iki. Jenenge Susilo Badar. Tuh pablek arek iki. Gak daplek gak Niken Saliti yo. Terimalah, aku gak bisa hidup tanpamu, sayang. Aku sudah dimiliki oleh dia. Niken,
semua yang ada di dunia ini hanya untukmu Niken. Mau ya sayang? Mau ya? Hatiku hanya untuknya Silo. Kamu harus tahu. Kamu harusnya tuh mengerti kalau kamu benar-benar cinta sama aku, Badar. Gadekno BPKB Kijang lho. Kalau kamu benar-benar mencintaiku, seharusnya kamu tidak memaksakan, Badar. Seharusnya kamu tuh tahu mana yang terbaik buat aku. Sedangkan dia mencintaiku. Dek, aku disenani Niken, Dek. Rimio, hei. Rimio, wes. Tepuk tangan luar biasa. Luar biasa Pak Susilo, matur terima kasih. Satu lagu toh untuk Pak Susilo dulu. Pak De nyuwun apa Pak De? Sotia. Iso njaluk Doraemon iki piye Ibu iki? Njaluk paling babu. Iki lho. Simpak otomatis. Kantong ajaib kok simpak otomatis. Jan iki tulis sing kitongku kanggo sira hapsari ning kalbu esome kang manis matu dowong bagus parasmu kang langgar. Ya. Ki dinane Natal, makane malah wabah. Kersane ngalah sing nggih abang kok ya mek anu apa jeneng keluarga Bapak Soleh karo Ibunda. Mbak Wiwin. Wiwin sapa sih? Ibuku. Tadi kayak ngene. Yo. Satu tembang lagu nggih matur sembah nuwun niki wae minangkane pamundhutane Pak De Susilo Badar. Pak De, aku putune sapa? Aku wis gede. Bisa karo sapa? Bapak ibu saiki wis ora ana. Langsung mau nyanyekne Pak De aku antune sapa. Oh iya apik aja. Jan iki mau langsung asline akhirnya Mayangkara tenan iki ya iki. Jan luar biasa. Yang disebut dengan campur sari itu adalah campur rasa. Campur rasa, campuran antarane musik gamelan, ya qasidah, ya pop, ya rock, ya DJ, ya dangdut.
Apa iso? Iso pop rock. Enek roke berang. Pop. Oh iso. Rock. Rock iso. Mayangkara, Bos. Ya iso, Bos. Jajal tanjak kau kanca-kanca sinden nggo ngerok. Biasanya sing iso ngerak Hani Ronanda, ayo. Hani Ronanda. Ora keliya ya pegani neh. Mangane wong iki lek enek wong meneng aja brok-brok ya. Lah, masa su. Oh iya. Ayo, Nggih ngerok ya. kerak lagune. Apa? Lagune pertama kita bikin yang halus dulu. Halus dulu. Terus ke sesi terakhir kita bikin rock. Wah iya, oke. Iya. Lagu Jawa atau memang lagu rock? Lagunya lagu Jawa. Lagu Jawa memang tapi kita bikin rock. Oke. Hani dengan Mbak Mbak Dia, ayo. Mbak. Mbak Landa. Oh isa. Wah anu, Diah Sari Nanda. Diah Nanda Sari kene Cahayu. Kene. Sopo sing enak telepon? Wih ya aja kaya ngono, iki ngono 17 Pro Max. Nanda Saru. Iya, nyahan. Nanda Saru karo Handiku Malasari. Niken Sarasati. Apa aja ngono lho. Mayangkara di syuting lho iki. Katen Mas. Oh, tak keprok ndasku dhewe ning kene lho.